Kumalundung kumlundung jroning wanagri bungkuse si jabang kereng-kereng rina wangi pasrah purbaning kuwasa saluput apa dene kuti kutu napa pacoban semene apute sinuwun lajeng kados pundi benjang kesanipun putra paduka sinuwun Yayi garwaning sun Yayi Kunti Yayi muk iya siraku aja banget nutuh marang pangwasaning Hyang Agung merga sing jenenge lelakon kuwe adile ya mung dilakoni uga ditampakan lila lan legawa apa sira ora weruh Yayi semurupa menapa sinumu tesalmang Yayi senajan anakmu wujude bungkus kaya kiye ningin wis gawe pangeram-eram sepisan cangkange kuwi banget mulede nganti ora tegas marang saliring gegaman kapindhone gedhe prabawane si bungkus nganti gawe gigrik para santo kemang sing kareng badhok daginge menungsa Yayi muga bae anane lelakon sing kaya kiye ndadekna pertanda Yayi lamun anakmu besok bisa babar dadi satria tama pepentinganing bawana gamelane enggar sang wisate hawa asri langane marga iya Yayi banjur sakiye sing luwih migati sira minangka ibu aja kosi kendhap uga aja mandhet anggonmu mbalang puja lan pangestu maring anakmu si bungkus pengajape dimen bungkus kowe enggal pundhat lelakone banjur ngawujud bocah lumrah kaya dene si Puntadewa lan si Harjuna Yayi Kunti Yayi
Suralaya. Apa sing marina geger jajal? Apa jajal? Sing marina geger pengamuke Gajah Sena. Sama? Sepisan maning. Gajah Sena. Nalika semana gawe geger kayangan Suralaya. Bagus, ayo berangkat. Ayo, eret kacamu. Mundur, mundur. Blontong larung dewasih dewasih. Gajah Sena mandek ya. Aja dipacut nanggonmu ngobrak-abrik kayangan Suralaya. Asku rawruh dewa banget mentala haring aku. Nyatane gegayuan ora dipailu dening Pramesti Guru. Mulane dinasti kayangan balak gawe sungsang bawana balik. Aja kayangan aja digawe sungsang bawana balik. Mulane dinasti Ki Ulun bakal matur lawan Sang Hyang Manikmaya. Mbuh kepiye carane iku pertikel dimen jeneng sira bisa kabul. Apa sih dari setiamu?
Sabab menapa kahanan kayangan dinten saniki kraos benter lan sumuk kakang. Bregenjong blotong larung dewasih kawuningan ati manik maya dinten saniki jagat kayangan nedeng kesempyok agenging gara-gara wonten kalih bab ingkang anjalari gegering kayangan sapisan sungkawane Prabu Pandhu miwah Dewi Kunti ingkang kaganjar yoga ningen nawujud bungkus. Lajeng angka kaping kalih cangkeping luhara timbul saking pengamukipun Gajah Sena ingkang nyuwun pejah kanthi sampurna. Pramila sumangga kawicaksanan paduka amrih siraping luhara menika adi maring maya urup sidong Paktuk sumbring gredah ing kayangan ulun tampi kakang kulo putraning Sun Bayu ana dawuhmu apa Rama Bumi perkarane antara si bungkus lawan Gajah Sena kuwe gampang rinampungan mulane jeneng kita gage nemuni Gajah Sena lan dawuhna supaya manjing alas Mandala Sara perlune dimen angruat si bungkus lamun Gajah Sena sembada ngestokna dawuh ulun kiye dene bungkus bisa uwal penandange lan Gajah Sena bakal tekan marang sediane terwaca dawuh Rama Bungulung dalu pamit ngentasi gawe sedia hayu mugara hayu gerek kakang Pandhinarada sumangga sesarengan anyekseni babaring lelampahan punika sumangga ati maning wayah mulatan satu buri waduh paduka ati maning wayah
disit adimu. Inggih pukulun ketingalipun wonten dawuh ingkang wigati. Bener kan dadi kandamu kula kapekna kandamu piye? Dinasiki jeneng sirata utus mangarca pada tumuju kenangaring alas Mandalasara. Konetan mewujudan bungkus sing menjila. Kabul sing dadi sediamu dengan seranane kudu bangkit mecah anang bungkus. Wela Allah. Bingah rosing manah kula dene sampun wonten perintah saking ngarsanipun Sang Hyang Jagat Pratingkah. Yen pancen kaya kowe kakemangan ada kesuwen sendika pugulun. Nanti gundang-gundung daraino sing sare dara sing aso ayu dara pandu dewayasa. Iya Kakang Semar Badranaya. Wonten menapa Ndara? Kakang Semar jebule bener apa sing dadi kandhamu kowe? Ora gampang jaga kahanane si bungkus sing ora bisa anteng. Goreh banget glundang-glundung gawe atiku sumelang malah mengko kecemplung jurang. Pun kersane si bungkus kemawon ningen nggih tetep dipun awat-awati saking rekadayane Kurawa sing awang ketemu bengi ngincim patine putra panjenengan iki. Ananging Kakang Semar anugrah teging rasa antebing pangasa kayane ora suwe maning bakal ana pepadang tumrap omonganmu si bungkus Kakang Semar. Sarwi dandan gelo
sanesih bungkus kemawon ningin tetep dipunawat-awati saking reka dayane Kurawa sing awan ketemu beningin simpatine sedulur sampeyan iki. Apike si bungkus niki ditilar sawetawis Ndara mumpung sawet anteng warene. Wujudan bungkus sing bakal dadi lantaran tekaning Setya. Bungkus tak cobane sepira jane dayamu. Gajasena tumancep nang bungkus jumedhar suarane nalika semana mijil bujang tanggung sakjroning bungkus. Mekaten nggih menika komentasan saking panjenenganipun menika Adik Fatur nggih ingkang sampun ngaturaken menapa ingkang sampun dipun aturaken menika saestu menika ndadosaken juta dalan saking Kabupaten Cilacap. Kagem salajengipun menika sambutan utawi tanggap wacana